saged ngerken saged Daras Pengis katawis Ibu Warahambono sami biji saking Tepas Paro aku patenono wae timbang aku bisa karo kowe tangisku ana pangkonku tak nggo tutup wengise atimu tatune atiku iki mon sliramu kang bisa nambani balung klopo paribasan tresnamu jebul edo-edoan tulung ngono aku iki aku aja nganti kok oncati welasono awak iki aku pengen kumpul dadi siji kok wengis temen atimu tanpa dosa tega ninggal aku balekno taline tresno aja nganti budar ilang muspro patenono wae timbang aku bisa karo kowe tangisku ana pangkonku tak nggo tutup wangise atimu tatune atiku sliramu kang bisa nambani balung klopo paribasan tresnamu jebul edo-edoan tulungono aku iki aku aja welasono awak iki aku pengen kumpul dadi siji kok wengis teman atimu ninggal aku balung klopo paribasan tresnamu jebul edo-edoan terima kasih monggo Pak Pak Remi Pak Kapur iki dulurku lagi tak salamane
yo karepmu Duh wong bagus pepujan aku hati lungkrah mikir sliramu Duh wong bagus pepujan aku ora beda rasane hatiku ora melu yo karepmu saben dina ora bisa turu tanasah kelingan solahan bawamu rino wengi tak anti ati sisa nunggu kang mas bali rasa kangen ra bisa yen resiramu kang bisa Mas Jidat Sugeng rawuh so ibu katuraken pinarak lenggah Aja semalang wong bagus rasaku iki ora bakal layu Syukur Mas Nagono Sugeng Benarendah Bangke katuran tetepangsan kalian Hati Laras Suwe lawasi Pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu kangen yo karepmu ora kangen yo karepmu beda yo karepmu ora beda yo rasakno Hati susah ra bisa turu anasaku mantel ana ing pikirku wengi tak anti-anti hati susah nunggu kowe Rino wengi ra bisa gawa-gawa sliramu sayepi Aja semalang wong bagus tresnaku iki ora bisa loyo yo karepmu ora loyo yo karepmu Aku beli bisa sumanding ana ning sisihmu Rino wengi
karepmu. Ora suwe aku bali. Iso sumanding ana ning sisihmu. Nggih, saderengipun ngungelaken derek yoga setunggal lagon saderengipun tari gambyong. Iki lho metu neh. Blitar kutha cilik sing kawentar hedi Kursi kelut sing ayom Kabupaten para pramusaji. Kursinipun kirang kedawise. Zaman Jepang nate kembar Beta Bronta sing dipimpin Supriyati Blitar nyimpen awuning sang nata Mojopahit haneng candi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden sing kapisan ana crita jare pati Gajah Mada ingkang bisa nyawijekno Nusantara lan uga Bung Karno sing kondang kaluka ana tlatah Blitar lahir cilik mula ora mokal Blitar Madya laras. ora mokal akeh kang padha nyatane yen to geni ngurupake semangate yen to banyu nuwuhake patriote ati Gajah Mada nyawijekno Nusantara lan uga Bung Karno sing kondang kaluka haneng tlatah Blitar lahir cilik mula ora mokal Blitar dadi tembang lambing ora mokal akeh kang padha nyatane yen to geni murupake semangate yen to banyu nuwuhake patriote Soy Madya laras. nggih matur suwun Sami-sami napa sampun dikeki Pak kok matur suwun. niki wau disukani Mas Parni Nggih. Nggih, Mbok.
Niki Bapak Ibu ingkang tuhu dahat kinurmatan samudayanipun ingkang sampun kepareng rawuh ngaturi sugeng rawuh ugi asma ingkang kawula sebat menika niki tayub ingkang adegan ingkang Anjas Marari nggih niki niki tayub adegan ingkang sepindah pambuka menika panjenenganipun Bapak Muradi Murad mengke kaapit kalian para pramugari ugi dipun sarengi kalian panjenenganipun Bapak Yani Bapak Paidin inggih grup tuan rumah ingkang ngasta ageman sarimbit sami kalian keluarga Bapak Suminto Pak Jarwani Pak Mukani inggih panjenenganipun Bapak Sarni saha Bapak Put ngoten katuran mengke langsung wonten ing ngajeng nggih sampuripun wonten ngajeng mriki menawi ingkang dereng kebagian sampur ngoten Bapak Ibu matur sembah nuwun sanget dipun sekecakaken anggenipun pinarak sepindah malih monggo dipun rahapi sak sampunipun pinarak langsung set sasana VIP eksklusif sasana Tirto Legek pundutanipun Puji Rahayu wangsulipun pasar ngemplak nggih Pak Sam. Mugi Rahayu wangsulipun pasar ngemplak nggih.
cepet. Alah, bocah pelacur bae. Kali saking gedha rencana sumawon kang sekar meladi katon kilar-kilar sumabyar ing tengah latar hati bingar hanyeker sekar melati ngambar-ambar kontu aroma prewangi mula tansah dadi tresna jroning kalbu madhep panembahe mugi rahayu arom-arom bang saya peni reno cit karya sang Semar cacunduke sinawatan amboseni jroning nyas pramesti mugi rahayu rujak nanas pantose wadhahi gelas tiwas-tiwas labuhi sing ora waras rujak nangka rujake para sarjana aja ayo timen Lestari Widodo Gones bisa
kandung Edak-edak kesandung-sandung patine selak weruh karo bakule monggo-monggo sing niki napa sing nika lo pilih niku jalaran bakule ayu petobat kok sembrono wong aku wis kadung tresno liak-liak yo mlaku neng pasar ngemplak nadyan hebot ing rasaku tak tekati setiamu doang manis bebasan gede papalangin rabakal maging sir nggonku labut tresno nadyan hebot ing rasaku tak tekati setiamu doang manis bebasan gede papalangin nanging aku ra bakal maging sir nggonku labut tresno sapa bisa ngarenono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih winulat klopo abang ijo warnane saka pohong nyatane ora wurung yen sambang wong plenggang-plenggong sapa bisa ngarenono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih winulat klopo abang ijo warnane saka pohong nyatane ora wurung yen sambang wong plenggang Kontrek monggo Pak Uting Video syuting. nggak ngriki monggo pemirsa yang berada di rumah sugeng mirsani. Pemirsane lek sing komen info Mas. Aku arep buka ki renek sinyal. Jaluk gending apa ngerti? Dadoske. Komen terbaik kayak gending. Nalikane udan grimis mong kelingan sliramu wong manis tetan bisa tak selai
nyatane isih tresno jroning ati wanci ratri saya larut amimbrung ati tansaya langut mong bisa nyawang fotomu ra krasa netes selohing pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe nyambung tresno larangan sak mestine yen to mung gawe lara luwih becik tak simpen sajroning dada wis tak trimo najan lara tak simpen nganti puputing nyawa lilo aku kudu lilo sliramu dadi duwe wong liya Sos Madya Laras. Tresno larangan. Masih ene sing anyel pol iki. Ya, lagu perselingkuhan. Ya, Bum. Mbak Sinta, selamat siang. Selamat siang Mbak Sinta. Pak No bangun kunjungan sugeng siang dalasan koncolong sedaya. Nalikane udan krimis mung kelingan sliramu wong manis. Masih bersama Mr. Arida Muslim. Nah, kae. Tak selai nyatane isih jroning ati wanci ratri saya larut alimbrung tansaya langut Monggo Pak Warsi merapat. bisa nyawang fotomu ra krasa netes seluwih sayang iki pancen kasunyatan aku kowe tresno larangan sak mestine yen to gawe karo luwih becik tak simpen sajroning dada wis tak trimo najan lara tak simpen kudu lilo sliramu dadi Selamat datang Kang Slamet Tumben Kang Wikato Sampur monggo katuran enggal sumeneng Mas Gadot saya lemah wah gareng Mas Wandi gareng Mbak Dahari sekeco Likane udan krimis mong kelingan sliramu manis Kang Johan Pulu merapat
tan bisa tak selai nyatane isih tresno jroning ati samirat ya larut animbrungan ditansaya langun mung bisa nyawan fotomu rakrasa netes seluring pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe nyambung tresno larangan sak mestine yen to amung gawe lara luwih becik tak simpen sajroning dodo wis tak trimo ajan lara tak simpen hidup mati ku kudu lilo sliramu dadi duweke wong liya spesial kunjuk dumateng panjenenganipun Mbak Sinta cinta sehidup semati yen mau dalu anake ya Pak saiki genti bapakane masih bersama Madya Laras Kontreng Pro Shooting dan Puspita Nada Audio. Pak Lis panggah setelahnya Kang Pul Ngaslek tambah Johan Polo podo rasa sujanan ora lilo yen duweke Pak Lanijo merapat Pak Lanijo beda kuwi teku aku dek dia suka aku cinta video syuting dheweke kondo cintane nganti kiamat semono uga tresnaku ora bisa luntur nganti kapan aku kuwi cinta sehidup semati rintik-rintik hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau punyaku sendiri yang sempat ya di laut biru kasih kau memang tampan kau pria idamanku ayo memuji murih bisa kasembadan Sutris kaya wong bule. bebrayan nganti besok pupute zaman la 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 oh cinta kaya di surga kritik-kritik hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau punyaku sendiri naik sampan ya di laut biru kasih kau memang tampan kau pria idamanku ayo memuji urip bisa kasembatan urip bebrayan
bersama Mas Johan Polo tayupe tanggal 29 Juli 2026 Munjungan bergoyang masarane singgian Mas Kang Johan Polo karo Mbak Maya juragan tambak udang Kang Kamplok jahare sekeco Madya Laras Mas apa wis lali siramu Dek semono yen dolan karo aku Pancen wis suwe ra tau ketemu Wis sak mesine lali aku Mas bareng saiki
Oh nggih. Informasi kagem mas-mas ingkang ngasta parkir, tukang parkir niku elep wonten mobil elep di situ ya, mobil elep niku kocone dereng ditutup, tulung jenengan tutup nih Pak niki sing butuh rental elep tenggen kula kathah mikir bergantos. Nggih, elepe Pak Sumani niku dian. Tukang parkir pun pangapunten. Niku mboten power windows, dadi kantor nguntir mawon. Sek ngoten. Pak Koirun Sukadi dipun sekecakaken masih bersama Warok Surogendro Bapak Tumingan yo ontang-ontange tayub munjungan ya iki kandha yen ta tresno setahun gonku ngenteni nanging muspra tumeka saiki kabar wae ra ngirimi apa maneh kok sliramu bali tumetes sing waspa iki minangka tandha yen tresna tuhu swaraning tangis ku iki pratandha yen to kangen sliramu panyuwunku rina wengi mugi Gusti aku ngenteni tekapanmu wong sing diwarai Pak Wito Senat ya aku kok lari monggo
Ingkang mikatos sampur monggo katuran ya jumeneng. Masih bersama Madyo Laras Watulimo, Puspita Audio Pro, Subani Kondang. Aja maksa timbang kowe lunga luwung kadir mlarat. Ayo mak mikir prasaja ora ngoyo sare sabar nrimo aja iri tangga. Ayo mak tarik sing murka mikir prasaja Madyo Laras ora ngoyo bersama sare sabar nrimo aja meri tangga. Sembah nuwun Madyo Laras. Tunggeng dipun sakit-sakit Mas. Muga-muga udane ndang terang Kang Slamet Tunggeng.
senjabaning kulit saya diwinahya dudu lelamisan wujud samudana sumakane seprene nalagrai taku kino beling samud pindo jalma cubluk ngulan dara ijen mlaku ing babatan najan nganti tuwa pikun wawayangmu mokal bisa sirna lumeng keteng panyawang katon saben wayang tan kena sinamon prekolan kulon kutha gumo kidul dalan lan jendela senta kae saksi desu lan tetes sing luku sasaturungake najan nganti tuwa pikun wawayangmu mokal bisa sirna lumeng keteng panyawang katon saben wayang tan kena sinamon bakul bir kursi kulon kutha Mas bakul bir kidul dalan kursi lan jendela kursi senta kae saksi bisu lan tetes sing luku sasaturungake bersama Ibu Alpiah Hud Gatot pamundutan saking panjenenganipun Mas Tri pemirsa ingkang saking Jakarta tak gagas men tuku beras ora tak anggap penting sesuk bojoku arep jomunamuni nuturi kaya kiai ditokne wae yen klenger wis losor dhewe mergo abir entek duitku yen wis mari kanca-kanca pamiti syukur bagi mendem dodi tinggal selamat tinggal kancaku leren nondugal dongakno kuat mendemku
wis ora kumat wis bejane yen aku ditinggal pepujanku ngelingono sliramu wis nate janji prastya nanging nyata saiki mung tansah gawe gelo biyen mulane aku ra wis kandha aku nesta lan ora bondo donya man yaktine kepranan bareng kang durung kenyataan mbok yo eling saya suwe saya mundha yuswa aja citra yen citra bakal namai tuna monggo Bapak cari lagu wajib wajib sering kamping. Moge-moge jagate saged terang dulur. Kakung Sadeli, di mana kamu? Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki kayu nalikane nandang susah sapa sing ngancani tetep tresno lan tetep setya Wadyabala saking Tanggung Gunung Tulungagung Sugeng Rawuh gawe kula lan gawe kudiyo ning saiki barang mukti kowe konjur malali marang aku sedek mesti nesu terus ngajak padha jangono apa kowe pancen ra kelingan jamane dhewe kayu nate janji bunga susah padha dilakoni